Iksan Tayub.
kandhanono. Monggo Mbak, katuran jemeneng sedaya. Ya sing penting ini semangat ngadeg dhisik. Ayo monggo. Iya. Kijing miring ayo yu kijing miring ngetan balik ngulon apa sejane kelakon
Halus mawon Mas. Matur nuwun. Tunggal langgam anu garap goprak. Apa jenengane kuwi? Nek 100 soalnya. 100 sapa? 50.000 kok. Enggak. Aja dawa. Pak. Aja dawa. Pak, niki tambahin apa, Pak? Tambahin apa, Pak? Iki ta? Iki ta? Cak Wono. Santuri. Tambahin apa?
Oh, wah, aku kok ditambahi kok rumah saku kok ngobrol. Pak, aku ya penting loh, Pak. Aku ya penting loh. Kuwi anu lho, kuwi bisnis lho. Garap gropiak. Nah, soalnya kan danane nipis. Tetep ono janjimu selendang biru. Pel, iki nun sewu ya. Wis. Penyanyi dua itu temuroso cantik-cantik. Terus. Olah-olo. Padha iki. Padahal dhek lho, Reng. Heeh. Reng eneh anyelai. Kok ngono? Ada dananya enggak? Oh, sadar dhek sadar jebule. Sadar. Kelo sing kok sebelah kono njaluk dana. Di No, yang ujung. pimpinan bokek. Kak Wono. Ya. Napa meleh niki lagune? Mangga. Pak De lagune napa meleh? Nah, Wes lagi sibuk, Pit, Wes, lagi wes. sibuk. rapat anu. Tetap ana janjimu selendang biru. Arab maghrib. Ayo. Kok maghrib lho iki, Reng. Lah piye? Ayo, kene lho tengah. Danan entek kok. Wes aja Rong nesonan, yutoi, aja nesonan. rong yutoi ra entuk mutungan. Lah ya wis cilik, tuwek, elek kowe aja mutungan ngono lho. Oh. Cilik gawe keri. Gak blas. Ora lho. Berarti senggakane ngene. Sagak. Keri. Sogok. Deke lho, deke koyo ngene iki mbok ngono malah senengen lho deke iki. Soale wis munggah lho iki. Aku nek ketemu karo Fitri nafsu. Oke, ndang cepetan kajangan nyewa iki. Nyelai. Bablasken apa nggih Pak De? Ora usah ora. Sampun, gelang lek. Sariki gelang. Ye. Selendang Biru. Selendang biru. Ye. Selendang biru. Ye. Amok ngenaki. Ati. Ati. Ye. Ratakan batin setiaku. Dua tiga. Ayo. Selendang biru. Tatapan janjimu selendang biru. Wes, monggo.
Fitri, kamu kenapa usul? Hah? Iki bener Iki iki. slendro apa pelok? Hanyela penyanyi ayu goblok. Aku tekok slendro apa pelok aku ngono. Kok cangkemku ora tekan? Penyanyi ketekan kowe iku penyanyi olah-olah kowe. Janji Gah, tiba piro? bener kan? Berarti nek tiba terus cocok. Selendang biru. Selendang. Pales ki aku apa kowe to, Lek? Cangkemmu. Selendang biru amung. Bener yo. Nah, bener iki bener indingane. Emang penyanyi iki olah-olah. Pancen kok yo. Piye? Piye? Wis to. Piye? Ya Allah aku wis penyanyi sak yutuk olah-olah wae. Ayo. Ora tekan batin setiaku. Semua 1, 2, 3. Selendang biru. Orang enak. Dasar rewe yo ngisen-isen aku. Orang enak. Gawane Pak Mantep. Yo. Gawan dalang, Deng. Wel, gede loh Wel. Wes gawan dalang Bareng lho. iki nak wis Masak mendem lho iki. gawan dalang Hey. lho. Masak. Masak Koyo ya. gawan. Lere. Di sini tempat lahir beta. Aku ternoda, Cak. Aku Werene. oke mangan bakso kok. Cak Yanto. Iya. Ayo lanjut. Dientekno. Hah? Gak engko terus aku ngono, entar. Selendang biru. Laulo rumangsa aku MC kok. MC 2 juta laulo. 2 juta matamu. Lali. Lah piro? Lah piro? Kowe iki piro? Tetep selendang biru. Kok tuh kok kono nek to? Selendang biru amung ngenai ati. Nara tekan batin setiamu. Aja kurmatane tok. Mas aku. Ning kono kurmatane. Munggah nek munggah. Selendang biru.
kendil Pakde ala kleyong Mas ala kendil ala geyong ala kleyong ala kendil kendil kleyang ala ngetan balik kulon tarik-tarik ayo apa Mas wayang sejane kelakon geyong geyong keyang keyong kendil kendil kentil kentil iya iya iyo iya iyo oh iya iya iyo dari mana datangnya lintang dari Sabang turun ke hati dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati Pak ayo yo yo geyong kentil kentil iya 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 iyo iya kentil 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 enak ya Mas ya kentil kentil geyong geyong Nek garengi panggah kentil. kandhane iki anu ngubah kok tak tekak kowe engko